kali ini mau beli gedok. Gedok mana? Gedok Tuko. Ini Mbah Tamsel. Mbah Tamsel. Enak banget. Coba di sini. Ayo coba. Enak banget tiwolnya itu. Tiwol enak banget. Cias. Enak ya, Mbah ya? Aku nando. Banyak sekali nih. Mungkin derene kayak kok cilik, Mbak. Kula cilik. Mangun nggih. Kula mboten nate olahraga nggih sane iki. Sane iki pun ayam, Mbak. Mbak. Iya. Dungu. Ben dungu deh, Mbak. Ben dungu, Mbak. Enak banget ini gedoknya. Ya, Mbak. Tangan-tangan ini kayak senang aset sih tak tahu kuwi. Kayak sing ning kaset, Mbah. Lah ya Allah. Pas ulang taune anake. Ulang taune kula niku, Mbah. Nggih to. Niki apa niki prawan. Kan 3. Sing iki lek dhewe. Mboten, kula sing nomor setunggal. Iki sing gak sing ulang taun sing anak sing nomor siji. Nomor setunggal nggih, kalih nggih, 3 nggih. Rumiyin. Jenengan Mbak Rom. Kula Intan, Mbah. Intan, Mbah. Enak banget. Mbah Man. Mbah Tamso kalau mah tulisannya. Mbah Tamso. Enak banget gitu Mbah Tamso. Mbak Rom aku wis hafal kok. Sinten? Mbak Rom iki sinten? Mbak Rom. Mbak Rom kok anake jenengan Mbak Biantini ya. Mboten, Mbak. Larene niku Intan, oh, Mita. Intan, Mita, kalian dia. Kae sing terakhir niki Atlana. Di Mbak, niki Mbak. Nggih. Beli kethok banyak dikasih sama tetangga ya. Mbak. Helen. Jangan Helen. Kulo sing dipeket, Mbak. Gedok. Siapa yang mau gedok? Gedoknya monggo. Monggo bakule Ayu. Bakule Ayu ini. Dilarisi. Dilarisi. Pedane medok-medok. Ayo nyanti. Gedok ini gedok. Wow, enak banget. Jebule makannya gedok. Gedok diwul. Tupa keram. Cek kayak perang. Buat tetangga. Ini namanya apa, Mbah? Blondo, Mbah. Ki sing blondo. Oh, niki blondo. Ki saka Mbah iki, ki piye carane masak e, Mbah? Iki katange iki, Mbah. Gawene sangko klopo. Klopo kaya Mbah Omo jaman kae Mbah Omo parutno. Lah niku napa re, Mbah? Niku apa lengo? Lengone blondo. Oh, lengone blondo. Iya iku didol. Iku lengone blondo. Iku lha apa mah lengone? Ya mau. Digo picit apik kuwi. Goreng-goreng. Oh. Iki lengone blondo iki, guys. Digo goreng-goreng apik. Tiga picet. Gue lulur ape. Mbak, anu sing dadi anu kaya kecil-kecil kene. Sinten? Sing dadi napa, Mbak? Sing dadi kancil apa? Oh, dagelane niku. Yo, makan pawon urung mateng kok. Kucing. Kucing. Anu. Mas pati kucing. Belong kancil. Ya. Belong sing rumiyin iku. Nang jenenge gak belong ya. Cing-cing kucing. Oh, mungkin Mas kucing mungkin mah. Ndik wau ge kale Mas kucing, Mbah. Lah yo sing ngene jenengan iki kali. Oh iya Mas kucing. Nggih, Mas kucing. Diborong.
ini kayak gini. Borong gedok, guys. Teman-teman, saya borong gedok. Gedok Mbah Tamso lho. Alamat Kerajaan Lor, RT 3, RW 2, Tukok Kulon, Grobogan. Wih, enak airam. Ke kapan, Mbah? Dodolan gedok, Mbah? Pak Karman. Hah? Pak Karman dadi lurah ya? Kapan? Suwis. Pondangmu, Mbah. Ket gedoke. Gedoke niki ket kapan, Ket? Ket regane pinten, Mbah? 250. Ket regane 250, saiki dadi 2000. Dah yo suwine rap. Tahun pinten, Mbah? Tahun pinten, Mbah? Gak eling taun. Gak eling taun sih, nom-nomane, Mbah. Jadi sing ngepet iki gak dasi. Mbah Tamso jenengan ya, Mbah? Mbah Lanang. Mbah Lanang. Oh, niku Mbah Lanang teng mriku. Peh, so. Mbah Tamso, niku Mbah Lanang. Dan jenengan sinten, Mbah? Mbah Yan. Mbah Yan. Ya Allah. Larene jenengan pinten, Mbah? 3. Mulih, Mbah. Mulih, Mbah. Nah, Mbah. Tambah piro? Mbah, mecah kandel lho, Mbah. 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 Mecah kampil, Mbah, Kakung. Mbah Tamso. Telas niki diborong Bu Gianti ini sedaya. Bu Gianti ini remen gedok. Remen gedok banget. Sama piro enggak? Tem bibar mek loro. Niki yo damel ki Mbak Mbah. Maksudnya ki alarene mboten nganu. Nggih wangi, Mbak. Neng ora nutu, sing nutu ya. Eh, ditutu, Mas. Oh, ki bar pentas saka ndi, Mas? 2 hari. 2 hari penawangan. Terus do dapur mak, terus mirene iki guys beli kethok iki kethok legendaris pokoke ning dinding-dinding golekane kethok iki kethok tuko kethok blondone Mbah Tamso. Enak rek iso seneng kethok mah enak banget aku suka banget emang kecil dari kecil aku enggak suka tapi tak rasa-rasake kethoke bae enak banget, jadi aku suka. Kurang piro re, Mah? Nambah. Kurang, Bang. Kudune dingano sik. Masa sih? Lenga blondo gak mare putih. Oh, lenga blondo iki gak mare putih. Lah bisa betung gak ngene iki. Heeh, betung anggone ngono iki gak mare putih. Oh, Mbah, betung. Ngene lenga blondo. Eh, magrib, magrib. Saya dadah, dadah. Dadah.